Halo bocah-bocah, ketemu maneh karo Pak Sri Wisnu. Ing dina iki, Pak Wisnu bakal dongeng wayang Kancil kanthi irah-irahan Macan Ngilu. Nah, kepiye to ceritane Macan Ngilu kuwi? Ayo padha ditonton bareng-bareng. Pirang-pirang dino iki aku turung mangan ora ono kewan siji-siji sing liwat ono ing kene. Wah, yen aku ora mangan mesti aku bakal tumekening tiwas. Wah, kepiye iki? Ngalor ngidul ngetan ulon las ora-ora kewan sing bisa tak pangan. Yo, dina iki aku arep pinuju ana ing tepi wiringing alas Gedang Binatang. Mbok menawa ana kewan sing bisa tak pangan dina iki. Yo. Rono rene mlaku ngetan ulun ngalor ngidul kok ya ora kepethuk karo kewan siji-siji ya. Biasane iki si gajah iki ya mlaku ana kono kuwi, si badak nang kono, si kura ya nang kono ning kok ya dina iki kok blas ora ana kanca kewan sing ana nang kene ya. Wah. Lek kono aku wis ket mau wis rada sauntara sikilku rada kesel. Coba wis tak lungguhan kene dhisik. Mbok menawa mengko bakal ana kewan sing liwat. Ya tak enteng nang kene. Ono ing pengen gumpul. Si macan nindik. Wah. Aine ora salah kae Kancil. Cil, terima no, kue bakal dadi panganku dina iki Cil. Ayo Cil, sambato sak putimu Cil. Ayo, dina iki kue bakal tak pangan Cil. Waduh, iki rak si macan to iki. Waduh, sik. Supaya aku bisa selamat karso si macan iki, coba tak mikir. Ya. Si, kowe kok aneh-aneh to, Si. Genah kowe iki tak cekel bakal arep tak pangan kok kowe kok malah mung meneng bae iki kepiye, Si? Macan. Kancil sing saiki kuwi ora kaya Kancil sing biyen. Perlu. Lah kepiye? Kancil sing biyen kuwi panganane mung godhong, panganane yo mung timun. Lah banjur saiki? Nah, saiki kuwi
Kancil kuwi panganane daging. Belum tenan iki. Ayo. Apa meneh daging kewan galak kaya kowe kuwi. Wah. Gurih pokoke. Tenan iki. Aja ngaku sih, Cil. Belum. Kancil sing saiki iki ora ora jamane nek kancil kok ngapusi. Ah, wingi tak andani yo. Wingi kuwi aku mangan macan. Yo macan lorek sing bentuke kaya kowe kuwi jan persis. Tenane, Cil. Wah, iya. Banjur sirahe kuwi tak cemplunge tak singgahke ana ing blumbang kidul kono kae. Nah, awan iki karepku bakal tak baleni lan bakal tak pangan. Wah. Aku ora percaya, Cil. Nek ora percaya kuwi ya sak karepmu. Wis, Cil. Ngene, ayo tutuhno blumbang nggonmu nyinggahke sirah macan, Cil. Saiki, Cil. Tenane. Engko kowe wedi ora? Aku pengen mbuktekke yang saiki pancen kue pangananmu kewan galak, Cil. Nowis, kayak ngono, ayo saiki melu aku ono yang blumbang kono kae. Yang kue orang lain lho, Cil. Orang kok masuk. Yuk, yuk, makan, halo. Guru. Ayo kuwi ngarepanku kuwi kae. Mosok ora ngro gedene sakmono. Oh, ngarepan kuwi. Ayo. Yo neng kono kuwi aku ninggake sirah macan. Nek ora percaya karo aku, ayo tilik ana dhewe. Wis, ngger ngono sih. Bakal tak buktekke. Yen pancen kuwi ninggah istirah macan yang kamu loh, wis wis aku tak lungo sih ini janji, kayak gue Melayu ojo ngasih ngidak aku, gak aku mau mencedel wis harus wong yuk, hati yuk wih, lah yang panjang yang gelombang ini di kancil ngelik istirah macan wah, belai coba tak indike. Macan iki wong ora rupane dhewe kok wedi mlayu. Ya kaya ngono kuwi. Sing jenenge macan iki uwong kok uwong kewan sing mung ngandelke kekuatane karo sane tanpa nganggo iki. Lho, akal pikiran ini iki ya kaya ngono kuwi. Dadine gampang diakusi. Nah, makane yo bocah-bocah yo urip ing donya iki ora mung ngendelke kekuatane tok, ning ya kudu akal pikirane. Ngono. Ya wis bocah-bocah ya. Wektu dina iki Kancil wis rampung ana ing alas gedang pinatar kene iki. Sowang-sowangane ya bocah-bocah ya.